Sama grup Facebook kan. Gak tahu. Pak Warno ya, sama cecek. Karno Ya sini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala haula wala Simbol kaya dari segini utang-utang sing atas ikan. Bismillahirrahmanirrahim. Mati putih rumah. Alhamdulillah. Hasbunallah. Iki terus geger-geger yang anak lagi. Munggahnya sut. Mati putih rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Ikinya weteng-weteng kroso lah men. Kroso kalian. Sawak lah kayak. Iso keringetan zaman ini. Ini sekolah nanti ya. Yang peroso. Sampai negeri ini gak dokter. Ya mek ngene tok iki. Lho. Piculnya hilang, ngono lho. Tapi kan ditiai, tapi mulai sing kita tambah kroso. Sampai sing iki wae men poyoke loro ya. Gak iso turu rek iki. Cicik. Sampai tekuk sikile. Nah, iki lho gembu. Jangan kan ada gembu. Gembu yang weteng ini, terasa yang weteng ini.
weteng sing longgar iki Pak. Heeh. Longgar apa yang weteng mana? Kayak iya, kayak longgar. Longgar iki sih kurang tak kabeh maksudnya kuwi ora tak gekno. Nyerik sampean ngono lho. Bagi iki lho. Pas nang kuwi wong ora dites nang. Kayak ngono. Kita rapi cari ketir. Jaga ketong aku siapa? Gimana sih lo? Kayak mbaknya apa tadi nih? Lumayan kan ya? Yang weteng sing kayak sepuh mang kayak weteng di mas lihat di pundak udah bersih lumayan namanya semetan sih. Pundak yang mendat lah. Koyok gelem loro. Nah, kayak gini kalau sampai kilo tarai. Wah, ini sampai crossfit kayak mau. Nah, kita. Ini crossfit apa sama? Bangun nak, bangun nak. Bangun. Ini coba. Sik. Bangun, Pak pijet iki, Pak pijet. Bangun nak. Bangun, bangun pijet. Bangun. Bangun. Bu ini nang yo. Ya ro kene ro. Delok Pak pijet nak, duduk. Duduk. Iya crossfit apa? Memang perasaan saiki ya. Iya. Nang ngono ya. Kayak ini crossfit biasa amat. Bu ini nyoba. Ane sampean barpe ya. Nomor lo anu iki kari-kari. Papat anakku. Ini terus ya.
Durung. Ini kelingkingan. Iya. Ini kelingkingan. Iya. Kelingking. Ora iki. Masih. Kurang tekan, kata. Ini. Enggak. Enggak. Siap, boleh panggil. Iya. Kelingking. Enggak. Enggak. Gerak nang ini dia. Sing kita enggak. Sing gerak nang enggak tuh. Ah, bucik. Ini. Kerasa. Kerasa. Masih kering di kayak tanya-tanya. Ototnya betulnya, aturin man. Ini nih, sing aturin lurus. Sing kemang bikin ya para era nih. Singkil. Saya kan kemang kono. Sing karane mau kono mau sik ono kene sene iki. Ya iku yang kembali. Aduh. Ya. Hmm. Kan. Lumayan. Main. Kak kemang ya. Kawat yo no. Ya sik. Kan juga kokin dari sih. Nyantai. Harusnya nyetir mantel apa tak? Hah? Nyetir mah. Iya tak kabeh ya. Jadi wong terapi ini gak setrum takon. Nggih tangan ya. Dekat. Nah, ayo. Tangan ini no. Kalau Ya ono titik. kami sih kalau pengacaranya wis ka apa ya lemes lah kasarane seneng kene kan kamu lemes. Nah, lek mangkan ana kaku nih ya man. Kaku buka mang. Karena iki lek ge njukuk ngangkat yo ngoro promosi. Lah iya iki krasa iki kaku iki. Ki ngene lho kemang kaku. Saiki kan lemes kan. Wis mari tapi ada ngidul jalan.